kabeh nyawa goyang ibet goyang mas goyang muter nyata saya dipaksa
nih. Ngecek suara. Cek. Aw. Wah. Wes sing anu aku ora kuat. Ya prangsek kok. Oleh, kowe ngomong betul yo tak tambi 100 gurine sik ta 100 sik. Jebule bapak-bapak ambekane sampe entek. Dilokas bongko. Bongko ya lah, kudune empek kok. Begini mo. Tanggaku dhewe kok. Padon kowe. Bapak 2 ibu 2. Bapak-bapak ibu-ibu. Tak singkat bapak 2 ibu 2. Sing raweh sapa? Oleh. Sing nganten sapa? Bapak Harsoni. Sing nganten gobloke lho. Matamu kok PC. Agus Adi Rianto ya yo kuwi. Lah, ora genah. Aku ya ora kenal kok. Wonge sing ndi, Mas? Wis kamar. Engko bengi. Rino aja ana tanggapan nang kamar.
Didongak-dongake muga-muga dadi keluarga sikini miwidi wirimi. Laki apa? Sing biasane piye? Sakidah. Sakinah. Sapa? Sakinah. Sakinah. Tanggaku wis mati Sakinah. Wis entek 1000-ne. Dengan mati lho Sakinah. Sakinah, Mawadah. mawadah, marohmah. Iya, Mah. Lah celukane Mah bipah kowe. Ora ya arep bunda. Papa Agus. Muga-muga cepet diberi momongan. Aja baten wong telu iki, Mas. Iki elek-elek kabeh, gento kabeh iki. Sing apik aku. Potong apa maling? Kowe apik. Apik ah. Hei. Woi. Haha. Alah, guyune kaya odor rantai. Wah. Asik. Dia mau aku ditembak. Dar. Wah, jadi muga-muga sing nganteni aku mangke penyeluk yo ndine cepet nek mlebu kamar ta. Cepet diberi momongan, sing penting aja kaya wong papat iki, Mas, Mbak, iki bola ora beres kabeh.
Aduh. Piye? Lah ula semono gedhe ra genah piye, Mas? Lho ula ndok kon mandeg. Kokoke sithik ae. Kokoke. Ngono ora gelem ngomong ndek pajar. Kokok. Sithik ae. Ya. Luru beras sekompor dikeplaki. Wes, Lek. Kok sithik wae. Kok sithik wae. Kok sithik wae. Kok sithik wae. Salah neh. Ya Allah. Piye neh? Kowe iki saya tuwa apa duwe saya akeh ladonen. Kok sithik wene rasa delok. Kok sithik wene ora delok. Lek dinggo ana ketoprak ana ya enek ana sunan. Weni ase wong kurang lincah. Macane nang kene gerung kok kucing. Oh nek maleh. Wes. Jure. Apa kowe durung ngerti jenengku? Kenalno, ya iki aku Setu. Setu. Yo mes kemes. Aduh. Wow. Durung.
Yo, tak nenggene lah. Salah neh. Buta gusu. Lah piye? Mau lo kok sithik wae salah. Iki kok guyu salah neh. Arang-arang. Ya. Ora salah tak ngados sithik ben sirahku aman. Oh. Ah. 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 Wes. Enak. Are mau sithik wae. Omongan. Ya. Ah. Hai, Gus. Apa kowe durung ngerti kondangmu, ha? Sangono, aku buta sakti Mahambara. Otot kawat balung tok. Alah. Salah neh. Ngono iki kowe ngaca awak ana omong-omong ta ora, ana omong-omong ta ora. 2 kilo, sing 1 kilo ketulung sempak kabeh kowe. Yo ayo. Tanang. Hei. Hei, ta. Hei.